Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dateng ibu-ibu niki memang khusus ibu-ibu nggih. Aisyah napa bukan? Majelis pengaosan utawi taklim Al-Islah nggih. Wonten ing Banjaraten napa Kanoman? Gabungan nggih. Nggih. Sedaya jamaah rahimakumullah. Insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Khususipun dan pengurusipun kita aturaken matur suwun awit wekdalipun dhateng kula ingkang dipun paringaken dhateng kula supados matur. Kula diparingi wekdal pinten menit, Bu? Sacekape apa sak temeke. Nawang dan ngapunten panci hari baik hari ini kami memang beberapa tempat nggih Bu, saking mriki mangke teng Sedayu, saking Sedayu pindah teng Sumberagung, dados nyen pangapunten. 1 jam ini jeneng ngaji sampun tutup tumek. Ning jenengan ngertos mboten bedane pengajian kali tontonan niku? Pengajian iki biasane nggon ngarep do disiriki. Nggih. Ning nek tontonan nggo ngarep do nggo rebutan gitu. Bedane meneh nek tontonan iki biasane sing nonton akeh sing nom-nom, nek pengajian akeh sing tuwa. Niki pun do rumah saya sepuh napa tesih nem? Nah, berarti nek sepuh ya jan kudu sregep ngaji rumangsane nek cepak ora ngono. Aja teklek nang krikilan tuwek-tuwek. Bila monggo sareng kita pados bekal suatu ketika kita dipanggil oleh Allah yang namanya pati iki yo gelem ra gelem, nek wis tekan ginarise ya kudu gelem, siap ra siap kudu siap. Kira-kira jenengan kudu siap dereng? Ayo niku ya harus siap. Nggih, kantenan mati ki ora kudu sing tuwa dhisik, ora kudu sing lara dhisik. Sehat mati akeh. Bar pengajian mati ana sapa? Ibu bapak, ibu-ibu, nyen sewu kula derek ngaturaken gandeng tesih bulan Syawal. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, wa siyamana wa siyamakum. Subhanallah, kula pun dangu sangat mboten mlebet teng masjid mriki. Sampun riyin nate rikala nderek buruh teng Matarindo nggih. Sakniki pun dangu banget mboten mriki, mbok pilih jamaah nggih kesupen bareng nggih. Subhanallah, ibu menika Allah niki wae kula jan matur nuwun Bu, kula dialem saya nom. Padahal untune wis sompong ya Bu. Nggih, insyaallah monggo kita ginakaken bekal untuk ibadah atau niki sekaligus wonten sederek kita Ibu Sri Kadarwati sekalian nggih. Sekalian Bapak Tawar Santoso tahun niki badhe nindakaken ibadah haji. Mangke kita pungkasi kanthi doa. Khusus dateng Ibu Sri Kadarwati saha Bapak Tawar Santoso. Mangke kita sareng-sareng ndongaaken lan bekal beribadah. Mila temanipun kula badhe maturaken bekal ibadah. Ya, mangke kita kaitaken ugi kaliyan bulan Syawal. Bekal ibadah niku nomor 1 iman. Iman niku kedah wonten ing saklebet ati panjenengan saha kula. Iman niku hubungane kaliyan keyakinan. Jenengan nek boten kadunungan iman, kula yakin wegah mangkat ngaji isuk-isuk ngeten iki. Padahal ngaji iki kepenak gitu, Bu. Entuk snack. Nah, iki sewu. Umpama ana kotak infak, ora mlebone wae ora apa-apa kok, Bu. Ora bakal diuyak-uyak karo penguruse, ya ming dibatin banget. Iya. Jadi iman itu pertama. Orang yang punya iman dikala sudah ikrar, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," mengakui Allah sebagai Tuhannya, Muhammad sebagai nabinya, Al-Quran sebagai kitabnya, itu sudah kita dinamai mempunyai iman. Ini kan ora ming iman-imanan, masalahnya nek kula niku wonten ditekoni agamane apa? Islam. Sok salat ora? Ora. Pengajian ora. Nang masjid ora. Kuwi iman ora? Iman. Ning imane sesuk nek sing kaya ngoten niku sing mlebu surga ming KTP ini. Masalahnya KTP ini tulisannya Islam. Wonge iman ning ora tau nindakake. Padahal, nyuwun sewu, sing jenenge iman iku ya konsekuensinya mengimani Islam, konsekuensi sebagai seorang muslim, mengilmui Islam, mengamalkan Islam, mendakwahkan Islam, sabar. Itu konsekuensinya sebagai seorang muslim. Seperti halnya ibadah, ibadah itu bekal pertama harus iman. Sakwise nomor 1 iman, nomor 2 apa? Ilmu. Sakwise ilmu kudune dibuahkan iman itu biar berbuah apa namanya? Takwa. Terus kemudian apa? Yang keempat adalah sabar dan yang kelima adalah ikhlas. Jadi jenengan tidak memiliki, insya Allah ikhlas. Ikhlas tak, Bu? Iya. Arep tekan jam piro tetap ikhlas. Kalau nek ikhlas ngaji dicerminkan wajahnya harus gembira, ojo merengut. Nek ngaji kali kula santai mawon, Bu. Ibu-ibu sing sila mangke nek keju karo selonjor itu rong lonjor ya itu nggih. Kula ning cerita lho, Bu, mboten apa-apa. Sing wis boyoke pegelen detan tembok ya eta nggih. Mula ngaji ki sing paling berat ki nek lenggah nang ngarep. Mula ganjarane paling akeh sing lenggah nang ngarep dhewe, le rawuh dhisik dhewe, le kondur keri dhewe. Niku ganjarane paling akeh. Padha itu ganjarane ora patek akeh, sing le mangkat keri, le tengok nang mburi, le meneh gek seneke dobel. Niku niki aja tersinggung. Jadi santai mawon, monggo kali-kali kula ngaji niku nek pun ngelak nggih jujuk monggo, nek mau dereng sarapan ajeng kali dahar nggih monggo, nek mau kesel wingi kesel kok isih ngantuk mangkat ngaji rapopo, ngantuk karo ngaji iki isih entuk ganjaran. Ning ngantuk ki kancane pati. Berarti nek ning ngaji ngantuk wis kepengin, akhirnya sing ngantuk terus jenggelek nih. Mula bekal ibadah yang pertama iman. Iman kimen bisa berbuah nanti ke syarat selanjutnya takwa, itu harus kita jaga. Mulane jaga iman iku kepripun? Telu. Jaga iman iki telu. Siji, masjid. Masjid itu syarat untuk menjaga iman. Jadi nek iman jenengan kula men terpupuk bagus niku seneng nong masjid. Jamaah nong masjid senengo. Jamaah itu nilainya lebih banyak daripada sendiri. Lah, jenengan kira-kira nek sholat seneng teng masjid nopo teng dalem? Nah, bagus. Karena teng dalem ki risiko gangguane akeh. Nggih. Nek nong jamaah nong masjid paling risikone minek itu imam sing suwe. Lah, kan kula ki nek sing imam nek maca suwe niki sing ra watuk dadi watuk. Maca ning sabikis kok ngoten niku. Sandinge ya ngono. Walah, ming maca sabikis kok kesuwen. Masalahe kelas nggih kula niku rak ming qul huwallah karo inna a'toina. Nek imam iki sing diwaca niku makmume seneng. Nek mriki rak rada kutha mboten. Ning mboten beda. Jadi orang yang iman biar terpupuk imannya nanti bisa berbuah itu harus apa? Harus pertama harus dijaga dengan masjid. Masjid ini ngendi akeh. Apik-apik sing rung apik iki jamaahe. Umpama niki sak perumahan niku sing teng masjid niku diwakilkan satu saja yang ke masjid, ora bakal lamot. Gen kula niku nek diwakili sak omah siji nang masjid ora amot, Bu. Teni niku ora amot. Ning sing nang masjid iku sing gelem ki ming kuwi-kuwi wae, wajah-wajah baru niku jarang. Mula saiki pinter-pintere takmir piye carane masjidnya men makmur. Percontohan masjid nang Jogja niku Jogokaryan, bahkan Jogokaryan itu untuk seluruh Indonesia sebagai percontohan masjid yang hebat. Kula nate nginep teng mriku niku saka subuh tekan subuh rung tau kok ming rongsok. Kebak. Nek nggone dhewe tau nggih kula niku adzan rangkep komat sekaligus imam dan makmum. Sing teko ki ya sing adzan niku. Niku sing kebangetan iki masjid. Ya Allah, apa panitiane takmire apa jamaahe? Mula banyak cara untuk memakmurkan masjid. Jogokaryan niku nyun sewu niku selalu diperhatikan jamaahnya, dibikinkan peta. Oh, si A iki sing belum tahu sok nang masjid ditandani merah. Nek sing wis nang masjid ijo. Ngoten niku. Didekati terus. Caranya gimana? Takmir masjid itu pengumpulan dana jangan hanya untuk membangun fisik. Ini yang membangun umatnya. Niki wonten sing saking Terusan. Ini Kaliabu, Kaliabu. Niku carane makmurkan masjid Kaliabu niku yo nyun sewu diiming-imingi sing paling sregep diwehi hadiah umroh. Banyumanan kegiatan. Mula sing do nang masjid dikon absen. Nek sing bayari umroh dudu takmir, sing bayari sapa? Yo sing arep umroh. Carane piye? Begitu absen langsung wajib nyemplungi minimal 1.000. Nek ping 5 sedina berarti 5.000. Nek sakniki dit 1.000 2.000 ki do disingkirke. Nggih mboten? Zaman biyen 1.000 2.000 ki guyang-guyu. Masalahnya apa? Zaman biyen ki do takonan duwite 50.000 nekone 100.000. 100.000 sampean pernah dijak nang juraganmu? Le jawab 100.000 biasanya aku jak nanggok manten. Kata 100.000. Nek ra nanggok manten dijak nomor. Lah, kowe 50.000. Aku biasanya jak tilik bayi. Iku. 20.000. 20.000 ki jajan sate ayam. Lumayan sate ayam kata 10.000, bagianku mie ayam. Krungono, duit sing nangis susah ora 2000, dik 5000, mergane apa? Bedina jak layat. 1000 2000 kuwi sing guyang-guyu bedina cemplungke kotak infak, ra tau jak mulai. Wong ana sing nyemplung 100.000 bare baleni mergone kleru. Niki, Bu. Mula wong iman iku kudu seneng nang masjid. Piye carane takmir biar jamaah semangat? Nggih, kula nggih mencoba carane gimana uang dari sedekah infak jamaah itu digunakan untuk membantu juga yang membutuhkan atas nama masjid. Ini nggih dereng signifikan peningkatane. Ya ana sing maune ra tau mangkat terus mangkat. Ning isih akeh sing ra mangkat. Padahal masjid itu rumah Allah. Karo rumahe dhewe kudune ya senengi rumahe Allah, nekat ora. Omahe dhewe bendina dileboni, omahe masjid iki jane ora kudu bendina, di waktu-waktu tertentu. Mila yen ngapunten, ibu-ibu, nek dijak teng masjid kalih kagunge yo ayo Pak, putrane yo dijak. Sakniki do jarang, Ibu. Sing nom-nom iku jan krisis tenan nggen kula sing teng masjid. Sama to, Bu? Ayo karang sedulur kok ya. Sing nomor loro, bekal ibadah, ibadah apapun, apalagi ibadah untuk tindak haji. Yang kedua itu bekalnya adalah ilmu. Syaratnya ilmu itu untuk menjadikan ibadah kita diterima. Nek ibadah tidak didasari ilmu, itu tidak bisa diterima oleh Allah. Karena apa? Karena yang namanya sholat pun harus punya ilmunya, tidak sembarang sholat. Pengajian kayak gini itu syaratnya diterima juga harus punya ilmunya. Caranya apa? Sempurnakan le ngaji, niatilah karena Allah, bukan karena seneng. Jadi sempurna le ngaji ki aja kondur nek durung ditutup. Niki yo jeglegere kabeh sehat nggih, Bu, nggih. Sehat jasmani nggih. Atine sehat boten? Insyaallah sehat. Mergane ora iso ngerti sing atine lara ndi. Ning iso titeni sing lara kuwi wayahe ngrungokke ngomong dhewe kuwi lara atine. Le ngomong ora mesti kudu karo sandingi, karo HP. Dadi sing dolan HP tersinggung ben. Maaf, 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 guyon, guyon, santai. Ilmu itu adalah persyaratan untuk bekal kita ibadah. Makanya orang gila itu tidak sah kalau sholat. Kulo nate, Bu, ini ra ngerti kulo niku. Teng daerah Sidomoyo kulo niku telat li salat teng masjid. Akhirnya rampung, onten gek sing arep mulai, kula tebek. Nek nebek makmum masbuk niku, le nebek niku nek wis takbir, Bu. Jangan sebelum takbir ditebek, gek takbir salah. Niat takbir baru ditebek. Plek. Ikut jamaah. Nah, nyun sewu. Kula ki gek maca bismillah ki wis wuku. Buater banget ngoten. Ah, kula makmum ra yo melu ben urusan imam. Basan salam kula ki diomongi karo sandinge, "Pak niku stres." Ngoten niku lah. Karena dia stres, saya harus mengulang. Nyun sewu, stres ki titenane gampang kok, Bu. Angger ora iso wae niku mesti stres. Nek ora percaya, jenengan pados wong gila niku, jenengan nek ngerti wae fotonan kok tak ijol 100.000. Ping loro, wong stres ki nek nangis ora metu iluwe. Kuwi stres. Mau nek jenengan nangis ora metu iluwe perlu diperiksa. Jadi ilmu itu adalah syarat bekal untuk ibadah. Estu niku. Sing nomor 3, ibadah itu harus didasari dengan ketakwaan. Suatu ibadah itu yang kita lakukan itu karena apa? Karena memang kewajiban kita diperintahkan oleh Allah. Seperti halnya firman Allah itu kan isinya perintah, larangan, kabar gembira. Itu kan isinya kitab kitab Allah itu kan isinya itu. Iya, perintah, anjuran, oke, sama sedulure. Perintah contohnya ya ayyuhalladzina amanu, hai wong sing padha iman, kan mesti ngoten niku. Kutiba alaikumusiyam itu salah satu perintah, larangan. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adha'afam mudha'afa. Itu larangan untuk berbuat riba. Terus kemudian ada larangan berbuat zina. Kabar gembira apa? Kabar gembira ya ini seperti Al Imran yang saya baca tadi, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Diberikan surga yang seluas langit dan bumi, tapi juga diperuntukkan untuk orang-orang yang bertakwa. Mula buah iman itu adalah takwa, dan takwa itu ciri-cirinya Al Imran 134 apa? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Gelem nyisihke bandane di waktu lapang, di waktu sempit. Monggo Bu, tiroke kula ikrar bareng-bareng, kita niati sareng-sareng nggih. Monggo. Duitku akeh, monggo. Duitku akeh. Le sedekah akeh. Duitku sithik. Le sedekah sithik. Ora duwe duit tetep sedekah. Hebat nek ngoten niku. Kula boten ngerti jenengan kagungan arta pinten, ning nek akeh jenengan pun ikrar le ngetokke ya akeh. Nek duwite sithik cukup sithik, nek ora biasane duwite akeh le sedekah sithik, duwite sithik ora sedekah, apa meneh ora duwe. Ayo Bu, sedekah ki sing apik sithik penting ikhlas napa akeh to ikhlas? Non? Akeh sithik ikhlas kuwi mboten wonten pilihane. Pilihane ning loro. Akeh tur ikhlas napa sithik penting ikhlas? Oh, warna-warna to. Sing apik ki akeh tur ikhlas. Ning sing do dipilih sithik penting kuwi jenenge cetil. Kita ini harus jadi orang yang sarawadoro. Syukur sedekah itu mencari waktu yang afdal. Kapan? 4. Waktu yang afdal untuk sedekah itu 4, Bu. 1 waktu sehat, 2 waktu kekurangan, 3 waktu sangat membutuhkan, 4 waktu kepengin sugih. Niku waktu yang afdal untuk sedekah. Nek sehat cetha. Wong lagune nika direwangi mrana mrene, direwangi rena wengi, mrana mrene nibenangi, ngluru sandang kelawan pangan, jelali mring pangeran. Peringatan buat kita, nek sehat kan golek bondo ngalor ngidul ngulon ngetan esuk awan. Urung cukup menungso iki sedina diwe wektu 8 jam. Ha, siang kurang cukup, ana sing direwangi tekan bengi lembur. Oh iya urung cukup, ana sing walah saka subuh bar subuh ngasek subuh meneh. Ngasek le istirahat kurang. Padahal jenengan kula iki paling penak urip nang donya ki apa anane. Resah nganak-nganake. Perintah Allah ki nek bab salat ki kon mlayu. Kon mlayu, kon cepet-cepet nek bab salat. Nek pengen ketemu Allah, mlayu sing cepet. Nek nggo kesaenan, dosane berlomba. Nek urusan golek rezeki nang donya, kon alon alon, ora perlu mlayu. Alon-alon waton bisa kelakon, gemat-gemet watone bisa wong liwet slamet, ati mantep uga niat sing jejet, hasil maksude lamun ketemu dalane. Urusan rezeki itu tidak akan tertukar, Bu. Jenengan saat ini tidak ngaji, kok terus nang pasar, sing mangkat mau bar subuh karo jenengan iso entek jenengan dhisik. Karena rezeki kita itu sudah diukur, sudah ditakar, sudah hari ini rezeki kita ki 1.000 ya 1.000, ora bakal itu 2.000. Ngono mboten sah dongo, wayahe ngaji, ngaji, wayahe salat, salat. Ning ora jenengan nek kon mendhet sembako jam 8, jam 8 ora jimo ilang. Jenengan mangkat jam pinten? Ning wayahe salat adzan, oh, ana adzan awan-awan, nyuwun ngapunten, dilalah sumuk. Jenengan alasane piye? Sumuk dhewe tengkas sisih. Basan wis kringete atus ngelih. Madang se bar madang angop. Ngantuk turu dhisik. Akhirnya nek salat dirende-rende kepara malah lali, telat. Iku urusan salat ki perintahe kon mlayu kok malah alon alon. Golek bondo donya ki kon alon-alon malah do mlayu. Syukur sugih ning resah nyambut gawe, saged mboten? Iso. Napa? Golek rewang. Tapi ngapunten, ndak, karena kita ini mati ra ono bondo sing digawa. Kita mati itu nggak ada yang dibawa, harta kita ditinggalkan. Kalau harta itu barokah, bisa menyempurnakan kita menghadap Allah karena barokah, karena banyak yang untuk sedekah. Karena kita kalau mati nanti nang kuburan, jenengan mireng. Sing wong-wong sing do mati niku nek iso mulih nang donya niku sing arep ditindakake sedekah akeh. Jenengan nanti mireng dereng omongane wong do mati niku? Jenengan yakin ora nek sing wong mati niku nek iso mulih nang donya arep akeh sedekah? Terus aku kudu dibuktekke, Bu, wis yakin wae. Masalah nek buktekke kudu mati dhisik. Jadi sarawardara waktu sehat, nomor loro waktu kekurangan. Terus sempat ana sing protes kula lho, Bu. Lho Pak Juli, nek kekurangan sing disedekahke apa? Wong dienggo dhewe kurang. Ngapunten, arep ora duwe apa-apa kudu sedekah. Sedekah ora ndek nggo tenaga. Tenaga ora iso donga. Nek donga ya ora gelem. Ya njaluk ditungake. Ngapunten Bu, paling enteng sedekah tur sehat senyum. Mula nek jenengan ra ndek apa-apa okehno le senyum. Kepethuk tanggane senyum, kepethuk sing nagih utang. Sing penting ora ana apa-apa aja guyu, kuwi jenenge stres. Telu waktu sangat membutuhkan. Saya beri contoh, Bu. Jenengan kagungan roti siji cilik, jenengan urung dahar sedina, ning tanggane iki 3 dina rung dahar, Bu. Padha le ora duwe roti, jenengan di roti siji. Nek jenengan ngecake waktu kita sangat membutuhkan, kita juga butuh karena kita belum makan 1 hari, punya roti satu kudune dimakan to, Bu. Nek karena kita sangat butuh, ono sing luwih butuhke, kasihkan tangganya yang 3 hari belum makan. Prakteknya orang itu tidak seperti itu. Wong aku ngelih kok pangan. Itu waktu yang afdal, berikan, insya Allah Allah pasti akan menggantikan yang lebih banyak. Jenengan nek nyemplungi 1.000 mau subuh, nyemplungi 1.000 hari ini juga Allah akan menukar 10 kali lipat. Ning yo kuwi mau nek ikhlas, nek ikhlas ki ora perlu dibuktekke. Buktekke ya omongane Julianto, sesuk bar subuh tak nyemplungke 1.000, engko ana wong wehi aku 10.000 ora. Ya ora bakal menggantikan 1.000 untuk infak itu tidak mesti uang. Kesehatan, Bu, sehat itu mahal harganya. Kula niku rak nyuwun sewu, nyuwun pangestune nggih, doanipun kula niku ndamel pondok. Pondok pesantren ke depan, tapi saat ini baru pondok panti asuhan anak yatim, duafa, terlantar, dan disabilitas. Kula damel teng wingking kula. Di teng wingking kula dilalah tanahnya tidak wakaf, Bu. Tanahnya kita harus beli. Ada dulu itu kan rencananya saya ingin buat jalan karena rumah saya itu kalau masuk tenggen kula niku angel. Mula ada ngarep buri kula niku ajeng dijual, saya ingin membeli untuk akses jalan masuk rumah saya. Tapi maaf, saya tidak bisa membeli hanya untuk jalan, harus dibeli semua. Maka saya cari konco. Nah, koncoku wis ini wae, "Pak Juli, piye nek nggo gawe pondok pesantren?" "Siap," kula ngaten. Dilalah anak kula nggih ngaten. Anak kula niku kalih, Bu. Jenengan pun kenal kula dereng to, Bu? Oh, dereng to? Kecuali ibu sing ten sandi kula niku. Nggih. Makanya tadi bisa dhewe langsung ngalem kula, wah, ndak enom. Anak kula niku kalih, tapi sing satu sudah disuwun kalih sing kagungan Allah di 2022 kalau ini. Anak kula iki ya diuni, "Iya, Pak, gawe pondok wae," karena anak saya ingin menyalurkan ilmunya. Alhamdulillah 2019 anak saya diwisuda sebagai hafidhoh 30 juz. Iya, 30 juz. Kemudian anak saya ikut mengamankan hafalannya itu sebagai musrifah di pondok pesantren di Bina Umat dan juga alhamdulillah tanpa tes bisa masuk di UNZ. Tetapi anak saya itu kepingin sekali menyalurkan ilmunya di pondok, saya pengen buat pondok itu mendukung sekali. Dan karena Allah sayang, mungkin anak saya dipanggil Allah 18 Juli 2022. Iya. Bukan COVID. Anak saya itu SMA ini sakit autoimun. Jadi keserang imunnya ya, yang ternyata yang kalah ginjalnya. Akhirnya ginjalnya di Januari 2022 itu kandung kreatinnya harusnya 0, maksimal 1,5, itu anak saya kandungannya sampai 9, sehingga tidak bisa ditembak pakai obat, harus cuci darah satu minggu dua kali. Tapi dokter belum mengatakan gagal ginjal, jadi anak saya tetap semangat dan kalau cuci darah itu tidak minder, semangat. Karena apa? Ginjalnya itu dua, yang satu utuh, yang satu agak bermasalah, jadi kemungkinan besar sembuh itu 80%. Anak saya semangat, saya juga semangat. Tetapi ternyata di hari Kamis, padahal itu pulang dari pondok baru ikut khataman, kebetulan dijatah satu juz, bacanya tidak pakai Quran, harus hafalan itu. Setiap dicuci darah juga berusaha untuk tahsin kembali biar tidak lupa. Setelah selesai beberapa hari, biasanya Jumat cuci darah, tapi Kamisnya pulang, malamnya tidur di rumah lah. Kamis sore pulangnya juga sehat, Bu, nggak apa-apa. Saya itu sehat, terus sorenya itu merasakan agak sesak gitu. Terus jam 9 malam saya juga pamit ngaji, Bu, "Saya tinggal ngaji nggak apa-apa, Pak?" "Ngaji aja." Kemudian saya ngaji. Jam 9 malam, malam Jumat itu manggil ibunya, "Bu, agak sesek." Terus kemudian ibunya dirangkul, Bu. Dirangkul itu minta maaf sama ibunya. Terus meninggal. Saya di bel, terus saya balik kamu sudah 15-20 menit yang lalu, berarti pas di rangkulan ibunya itu. Kita mohon doanya ya, Bu, semoga saya husnul khotimah. Maka untuk mengenang itu saya terus membuat lagu. Judulnya Selamat Jalan Anakku. Saya tidak bisa menyanyikan di sini, nggak kuat. Ibu-ibu silahkan buka saja di YouTube saya. Ya. Di YouTube saya sudah saya upload di YouTube channelnya ust.set ya, Zulianto Official. Itu nanti dengan klik lagu Selamat Jalan itu sudah ada di situ. Syukur bisa membantu subscribe, like dan share. Itu ya. Jadi kembali ringkesnya saya melanjutkan amanah dari anak saya, dan alhamdulillah anak saya yang satunya lagi juga di pondok tapi baru bisa menghafal 3 juz dan insya Allah lulus SMP, baru akan lulus SMP tahun ini. Ini juga akan berhenti sekolahnya dulu, akan kembali ke pondok yang dulu dipakai kakaknya menghafal intensif, nanti 1 tahun semoga bisa menyelesaikan 30 juz juga, baru akan melanjutkan ke SMA. Jadi anak saya 2, Bu, cewek semua, tapi yang satu sudah dipanggil Allah, yang seharusnya sudah mantu saya, Bu, karena sudah ada yang lama. Tapi tidak jadi, yang mungkin sudah yang terbaik itu. Jadi kembali Bapak Ibu, Ibu Bu, jadi kembali ya, iman yang terjaga itu dengan masjid. Kemudian orang yang tadi sudah sampai ke takwa, takwa itu syaratnya apa? Tadi catatannya sarra wa dharra. Sarra wa dharra itu harus tetap kita lakukan sedekah. Kemudian yang kedua apa? Wal kadhiminal ghaidho. Yang di depan aja. Nanti tidak. Kipasnya dia. Jadi yang kedua adalah wal kadhiminal ghaidho, orang yang mampu, orang yang takwa itu mampu memperhawa nafsu marah. Orang tahu nesu, Bu, wong takwa iki. Ngapunten, nek ana wong nesu niku jenengan aja dibales nesu. Nek nesu mencak-mencak, nek arep ngedunke wong nesu niku jangan pandang matanya. Dadi ana wong nesu aja ditatap matanya, jangan. Kula nate dicengkiwing ngeten iki kula ora bales nyengkiwing dan saya tidak melihat matanya. Saya jundingklok langsung, suaranya harus di bawahnya. Jadi kalau mencak-mencak kula yo monggo Pak, nek wonten masalah di musyawarahke. Kula jak langga. Kula jenengan nek digarwa ki linesu karo ngadeg jenengan cukup ngendika lenggah Pak, ngoten niku. Lenggah kok isih nesu, teturon Pak, ngoten niku. Teturon kok ya isih nesu, sare Pak tak kancani, ngoten niku. Nyun sewu, nek sare kan ora bakal nesu. Lek sare 3 jam tangi saya nesu kok nambah 5 jam. Tangi saya nesu kok nambah sedina, sedina tangi saya nesu kok nambah 3 dina, nek 3 dina ora tangi-tangi siarno. Jadi jangan marah, wong nek nesu ki jare ngendikane piyantun sepuh, nek nesu ki cepet tuwa, nek cepet tuwa cepet mula aja nesu. Apa meneh karo garwane jenengan sok nesu mboten? Oh nesu. Oh, garwane jenengan nek nesu ki titenane gampang mesti awake cilik. Mergo jenengan unek-unek. Lah aja dinesoni, Bu, syukur kita ini berusaha untuk bisa mencontoh Rasul. Allahu Akbar ya Allah. Rasul itu kalau dengan istrinya mesra, Rasul itu kalau memanggil dengan istrinya dengan sebutan yang luar biasa. Apa? Ya Humairah. Karena Aisyah itu istrinya putih kemerah-merahan. Saya itu juga mencoba untuk memanggil istri saya itu dengan ya Humaira. Ane ora pas, wong bojoku ireng. Nah, ya aja raswah ngono ya lara-lara lah, Bu. Mula kula nek mriki wau pamite kula ya Bu, ora Bu, ora kurang mesra, kula mesti yang. Ora yang putri, yang sayang. Wong kula teng omah ming berdua kok. Simbok kula pun mboten nonton, bapak kula mboten nonton, kula wis berdua di rumah, anak saya di pondok kan kula berdua, makanya kalau saya pamit yang siji kula pamit nong Kanoman. Kok bar Kanoman kula terusan nong Sedayu, bar Sedayu kula langsung nong Sumber Agung. Ngoten niku, nyuwun sewu. Niku hari Ahad niki lumayan cerak-cerak, Bu. Kula wingi malam Ahad niku jam 4 mangkat, kula ngaji sawalan teng halaman parkir nggawa pindul. Teng Gunung Kidul nggih. Kula mulih mlebu omah iki jam 2 bengi. Turu, subuh wis kudu taklim bar subuh. Terus jam 7 mangkat nang Gunung Kidul meneh. Kula ngisi teng Dondong, Jetis, Saptosari. Kula mangkat teng mriku. Jam 2 kudu wis tekan Godian. Acara sawalan relawan. Bar kuwi rampung ngasar pindah jam 4 nang Kulon Progo. Tekan maghrib leren sedilit, bar isak pindah melih teng Jetis melih, ning Jetis wetane nggen kula. Ya Allah, sakniki pindahe ping cedhek kene Sedayu. Tapi yang jelas kita ini kalau dengan istri harus disayang, apalagi ibu, ibu-ibu surga nih jenengan. Niku ada di ketaatan kepada suami. Nggih. Jadi nek karo suami ki yo diwet-wet lah, Bu. Jenengan nek ajeng ngaji maca, nek arep nonggok manten maca, nek arep turu ya kudu maca. Biasanya jenengan ki ora adil kok. Nek lungan maca, nek nang omah sak geleme. Lha nyawi piye? Gelem yo ngene iki, ra gelem yo wis. Padahal ketaatan jenengan pada suami apa? Lagune niku sungguh senang sekali jadi seorang istri bila selalu mengerti kehendak sang suami. Jadi nek garwane jenengan niku umpamane kok klirak-klirik, ketok ngedap-ngedap, iku kudune paham jenengan iku. Jenengan malah sak paham napa to, Pak? Niku harusnya paham. Terus istri yang setia itu jangan mendahului le tidur sama suaminya. Ora itu disiki le turu ngono Bu. Lalu Lalu bae. Apa nek tinggal dhewe apa nyentani ngaten? Lho, maknanya itu jenengan boleh mendahului ning pamito, apa meneh liyane turu. Jadi istri itu kemanapun suami berhak tahu. Karena suami sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin itu harus dihormati. Rasulullah itu kalau kondur istrinya nyambut sampai depan pintu, mencium tangannya. Ibu sawatan boten? Blas. Aisyah pernah membuat kesalahan. Itu Aisyah ya terus jaluk ngapura, rebutan salah. Apa salahnya Aisyah? Waktu Rasulullah kondur digaweke wedang, gulane kleru uyah. Nah, akhirnya Rasulullah juga menghargainya, gaweke wedang sing gulane kleru mau dihabiskan oleh Rasulullah. Aisyah cemburu. Wong biasanya nek minum dingengei dihabiskan oleh Aisyah. Kok ini dihabiskan? Aisyah terus bilang gimana? "Ya Rasul, apakah ada wanita lain di luar sana?" Rasulullah tahu kalau istrinya cemburu. "Oh, ini masih sedikit, Aisyah." Dikasihkan, ternyata asin. Aisyah terus bilang, "Ya Rasulullah, maafkan saya, silahkan hukum saya." Jadi nek salah ki ngoten niku, Aisyah. Jenengan ngoten niku nek rumangsa salah, "Ya Pak, hukuman aku," ngoten niku mboten? Hukum tenan ya entek. Oh, jenengan lenjangan bapake ngendika, "Bu, lenjangan kok asin," jenengan ora kok, "Nggih, maafkan saya ya, Pak, jaluk ngapura, Pak, wis monggo ajeng kok." Boten. Jenengan, "Bu, kok lenjangan asin?" Le jawab, "Gini mau ya yo sithik." Ngoten niku. Bahasan, "Bu, kok anyep, kurang ya ya, Bu?" "Gini mau ya ya wis oke." Mbok ya jaluk ngapura, menyadari kesalahannya. Tapi enggak, kita ini adanya rebutan bener, ora rebutan salah. Mula kembali kita tahan hawa kemarahan, wal afina 'anin nas, dan kita orang yang takwa itu catatannya adalah yang mau memaafkan kesalahan orang lain. Dadi nek ana wong salah, ki pene ana ngapura. Syukur sing nyalahi durung njaluk ngapura, jenengan wis menehi ngapura. Pesannya Luqmanul Hakim gimana? Ahsin man asa'a ilaik. Berbuat baiklah kepada orang yang menyakiti hatimu. Sakit boten, Bu? Oh, boten. Jadi ini ana wong salah, wong nesu, bales nesu. Malah diuni dadi banyu moh nyawuk. Dadi godhong moh nyuwek. Wah, nyun sewu, Bu. Ada tiga penyebab sholat kita tidak diterima. Nanti saya sampaikan di akhir ini. Jadi kita ini memaafkan. Maka ada salah satu riwayat Nabi ngendika orang ini matinya dijamin surga. Apa yang dilakukan? Ternyata orang ini mati dijamin surga itu melakukan hal yang tidak berat, tapi tidak semua orang mau. Apa? Arep turu ndonga, bar ndonga terus baca khatam Quran. Lema khataman Quran ki ora 30 juz, ning qul huwallah ping 3. Setelah itu apa? Setelah menghatamkan qul huwallah ping 3, Falaq, Binas, ayat kursi, ndonga terus ikrar, Bu. Le ikrar piye? Sapa wong sing tau gawe salah marang aku, durung sempat jaluk ngapura, karena Allah wis tak ngapura kabeh. Mati jaminane surga. Ora percaya buktekno. Nek percaya ya rasah perlu buktekke. Itu wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah itu senang kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Makanya kita berlomba-lomba untuk berbuat baik. Nek si ibu kae sregep nang masjid, kenapa aku ora sregep? Ibu kae sregep pengajian, kenapa aku ora sregep? Harusnya kita berlomba. Nek kono seneng sedekah, aku ya sedekah, cuman kelasnya beda-beda karena kemampuan gitu. Wong ra, maaf, kalau cerita sedikit, Ibu, memberikan inspirasi jenengan sing teng Aroyan nggih kula, pondok nggih kula niku sing bantu paling banyak itu seorang ibu. Kula mboten wantun ngaturke namanya. Seorang ibu, beliau ini hanya menjual sayuran, Bu, sama jajan. Itu membantu Aroyan itu sudah 36 juta cash. Itu ibu yang paling besar di antara yang lain. Walaupun kita bantuannya sudah mendapatkan lebih dari 250 juta, tapi kan kumulatif dari jamaah-jamaah. Karena setiap 2 bulan sekali kami mengadakan pengajian dan santunan anak yatim. Kemarin itu juga ada yang sudah di area asrama karena ibunya sakit sama ibunya. Ibunya sakit kanker payudara yang luar biasa, Bu. Sudah akut, sudah pokoknya sudah sampai lumpuh, tidak bisa apa-apa. Mondok di Aryan selama 3 bulan, hari raya kedua kemarin dipanggil oleh Allah. Dan 2 minggu sebelum meninggal itu tidak bisa bernafas seperti kita, harus dibantu dengan oksigen. Mahal, Bu, sehat itu. Satu tabung yang agak tanggung itu saya ngesek itu 60 ribu. Satu hari satu malam dan menghabiskan tiga tabung. Itu berarti kali berapa, itu sudah berapa mahal. Makanya kita ini kalau bahagia kita ini kalau kita selalu bersyukur bisa menghirup udara ra bayar. Oh, nek bayar kan larang tuh, Bu. Maka kita harus berbuat baik. Berbuat baik, Allah akan senang. Ringan-ringan saja, Bu. Nek saya senang dengan nyanyi "Ketemu Konco", berbuat baik. Kalau ketemu konco, berbuat baiknya pertama yang dilakukan apa? Ucapan salam. Ketemu konco, assalamualaikum, tumindak dosa. Hah? Ayo dijawab, Bu. Ora tumindak dosa ora alhamdulillah loh. Kita ulangi. Ketemu konco, tumindak dosa, oleh nikmat, oleh musibah innalillah, menawa gumun masya Allah. Jawab terus. Salat jamaah, ojo wegah ngluru ilmu, rinten tahajute dikulinake, loro ati sowan kiai, tadarus Al-Qur'an dadi wiridan. Ayo kok baleni nggih, apa mboten iki wau pun kula contone? Dereng apa ya? Bareng-bareng. Ketemu kanca, tumindak dosa, oleh nikmat, oleh musibah, menawa gumun masya Allah, salat jamaah, aja wegah ngluru ilmu, rinten tahajute dikulinake, lara ati sowan ki, tadarus Al-Qur'an dadi wiridan. Nek dalu tesih do tangi nggih, Bu, nggih? Bisa ning ming pipis. Iya, wallahu yuhibbul muhsinin. Kembali bekal ibadah takwa. Yang ketiga. Kemudian yang keempat adalah sabar. Ibu Sri Kadarwati sekalian Bapak Tawar Santoso ya, Kadariyati ini tulisannya Kadarwati ya. Sing leres Kadariyati ya. Itu ini ya. Ganti lagi. Oh, memangnya namanya ada berapa? Kadariyati utawi Kadarwati wingi wau Kadar sinten? Eh? Oh, Kadar Jati. Kuwi ejaan lama lene maca ya Kadar Yati. Yen ngapunten, iki nyerat Kadarwati. Itu harus sabarnya kalau haji suami istri itu berat, Bu, daripada sendiri. Saya ngalami, Bu. Saya ngalami ke sana itu, saya nek tawaf dhewe cepet tur iso mepet Ka'bah. Ning sementara nek kula ngejak tiyang nggen kula niku kesel luar biasa. Ya diganduli, ya kula nek ajeng ngene ditarik, nek ngono ditarik, niku rak dadi kesel. Ya. Makanya harus sabar. Nek teng mriko jenengan percaya napa mboten? Ngati-ati le ngendikan. Mboten kok poso besok ndak, tapi nyun sewu, nanti di sana itu kadang-kadang tercermin aslinya, Bu. Aslinya niku nang kono ki ora ono masalah apa-apa nek bendinane niku suami istri padu, padu boten niku. Kula niku, nyun sewu, ngalami weruh piyantun putri dunek-unek karo kakunge. Kula yo ming terus lunga, masalahe kok ndak kula batin. Nek batin, wah, paling kayak nang omah ya sok. Padu, maaf. Kalau ndak sabar itu ya sudah. Saya itu kalau dengan istriku, nek yang kula nesu ki meneng, Bu. Meneng nek nesu ki. Kula kira di masalah apa-apa, kula kedinten kok ya teng mriku niku. Teneng kula ya melu menengke. Bener, 2 hari itu ora ono masalah apa-apa ki meneng kula niku. Ketemu tiyang nggen kula ki wegah ketok niku. Meneng, kula niku ketua rombongan niku, nyun sewu, kula niku sok niku njimoke nasi bok teng kamar-kamar niku. Biasanya teng ruangan nggih tiyang nggen kula niku kula lebokke niku, wegah kula niku. Kula baik, padahal kula ora ndek masalah apa-apa, Bu. Tenan di masalah apa-apa. Hari ketiga niku kula gak arep mlebokke, kancane tiyang nggen kula niku ngerti. Ngertine kok biasane iki nang jero ruangan dilebokke, kok iki ora dilebokke. Ning mboten ngerti nek kancane tiyang nggen kula ki neng-nengan. Ning ora nesu, ning neng-nengan, Bu. Ora nyuwe jan. Terjadi betul itu. Nah, kula gek nglebokke nasi bok niku, nyuwun ngapunten, dikancing saka njaba karo kancane niku. Kula teng mriku kula rangkul-rangkulan kalih tiyang nggen kula. Ya Allah, saling memaafkan. Kenapa aku ndak ngerti? Ning sing nang njaba kancane ki ora ngerti kula. Waktu kuwi. Nah, terjadi sebuah betul, Bu. Kanca kula kita ngriko doro akeh, Bu. Akeh banget doro. Kancaku ming iki nek nang Indonesia tak bedil. Ngoten niku. Ngapunten, ngoten niku diteleki kok, Bu. Apalagi pas pakai pakaian ihram harus hati-hati. Karena apa? Kalau kayak pas teng Arafah niku terjadi buah di wah anu buah banget campur pasir sampai tendone sebelah kula niku ambruk. Niku nyuwun sewu, nggen kula, wah, wis ya jebol-jebol niku tendone. Kabeh do istighfar di situ. Napa niki jenenge? Bukan tenda, pepet WC seng kan iki kamar kecil niku disaingi ngeten iki. Niku ambruk kabeh. Ra sempat dibenake niku, wong tinggu sedina niku to. Niku ora dibenake, nyun sewu. Nek ra hati-hati nggo pakaian ihram, ibu-ibu juga banyak yang terjadi di sana. Oh, nggih. Di sana banyak sekali yang ibu-ibu itu nek biasa nang omah wudu, sadurunge tempat wudu wis nguculi apa niki? Mekena apa jilbab niku, nyun sewu, nang kono ki ya ora krasa, Bu. Padahal itu kena dam. Priyantun kampung ya oke. Urung mlebu nang WC wis dicincingke dhuwur banget. Padahal nggo pakaian ihram kuwi ora nggo apa-apa, Bu, niku. Nek sampai kelihatan kemaluannya itu damnya seperti bayar unta. No, hati-hati di sana. Ning dam itu saka atine dhewe, Bu. Jadi orang ono pemerintah kuwi kena dam, tidak. Nek kami melanggar, kami tahu harus bayar dam. Itu dites, Bu. Teman saya itu masuk hotel, saya pakaian ihram nganggo picis, kena dam. Tidak boleh laki-laki pakai picis. Itu kalau pakai pakaian ihram. Jadi nyun sewu berat, maka harus sabar, Bu. Ibu, iki rawuh mboten, Ibu? Rawuh. Monggo, Ibu. Hah? Enggak. Oh, manasik. Iya. Ini anu, memang harus sabar kalau dengan suami istri lebih berat, maka harus kita punya bekalnya, harus sabar. Saya juga sudah berusaha sabar, ternyata diperlihatkan juga. Tapi orang lain nggak tahu, Bu. Sing ngerti malah jenengan tak omong saiki. Iya, ketika terjadi sesuatu yang tidak diinginkan kalau kita awam batin aja sudah kenal. Jenengan mangkat dhisik, kula wis biasa lewat mriku. Jenengan dhisik mawon, nanti tidak kesasar. Sing ngendika ngoten niku kesasar tenan kok. Ning kula nggih wonten hikmahe, rombongan kula ki wonten sing ilang. Wah, kula niku nyun sewu tanggung jawab wong goleki ngubengi Mekah tak ubengi. Ngansek tele-tele kula, Bu. Kalih penjagane, "Pak, mboten sah leren mawon teng mriki, mangke medal mriki." Let sedinit metu tenan, Bu. Sing tak golek iki metu nang ngarepku. Oh ya Allah, malah aku golek tekan ngendi ora ketemu. Sing petugas ini wis entenono teng mriki, mangke sedilot mengke tak lewat mriki. Tenang, Bu, ora nganti 2 menit metu ngarep kula niku. Ya Allah ya Robi, makanya sabar ini harus kita punyai dalam ibadah. Sholat juga gitu, harus sabar. Sholat ini makmuman kudu sabarnya luar biasa. Ngene itu imam sing suwe ya kudu sabar. Jangan kesah kesuh. Nah, itu yang keempat, yang kelima adalah ikhlas. Jadi Bapak Ibu, saya simpulkan nanti tidak hilang bekal tadi, judulnya adalah bekal ibadah, itu ada lima. Satu iman, dua ilmu, tiga takwa, empat sabar, lima ikhlas. Itu bekal untuk beribadah agar bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir, tadi juga saya mau mengatakan bahwa ada bab tiga hal yang menyebabkan sholat kita, puasa kita tidak diterima. Apa? Satu, memutus silaturahmi. Jadi nek jenengan neng-nengan niku aja ngarep-arep salate ditampa. Ya. Mula bar saking ngriki nek sing neng-nengan terus wawuh. Terus akur maksud saya. Dua, seorang istri yang berani sama suami. Mula jenengan ora itu wani karo kagunge. Istri gemati itu tidak ada kata yang terucap kecuali kata za di depan suaminya. Jadi nek suaminya, "Bu, mbok tolong awakku kesel," pijeti gelem ra gelem ibu jawab, "Yo," gitu. "Bu, aku kepengen adus, bu jarang angkat, Bu, godoke wedang," jawab, "Ayo, Bu." Nek bapaknya jenengan, garwane jenengan jaluk pijet, jenengan nyauri piye? Oh, engko sik. Kesel. Ngerti ora, Pak? Aku ya kesel ngono. Oh, bapak jenengan sengene ngoten niku meneng ning mikir piye kapan bojoku tak jolke. Sing ping telu wani karo wong tuwa. Kuwi juga menyebabkan sholatnya ahli sholat, ahli puasa, haji, apapun tidak diterima, tertolak kalau berani sama orang tua, terutama pada ibu. Mula jenengan nek dijak kalih garwane, "Ayo Bu, niliki sing mbok lor kono," jenengan yo kudu jawab, "Ya wis Pak, yo tak terke." "Oh iya, sing mbok ki nek jangan senenge apa yo?" Bapak ngerti to wong ibuke, "Bayem, mampir warung Pak, tak tukokne." Tuku bayem dadolke mara tuwa. Subhanallah, jenengan dialem. "Wah, anakku mantu jan ngerti tenan ro aku. Ya wis no, aku ora bakal lali, sesuk tak wenehi kebon roko." Oh, bayem kok jugul kebon. Niku. Syukur nek iso bapakku rajaku, ibuku ratuku. Raja dan ratu tidak pernah dikongkon, tapi kenyataannya apa saiki? Dikon ngomong berarti wong tua dadekke. Ini jenengan ya seneng kok. Nah iya, karena ngomong putu, iya senang, tapi jangan setiap hari gitu loh. Orang ndak dino mbok mongke anakku, wala ya Allah, ki jenenge anak yang tidak berbakti. Kayak si mbok kula tesih sugeng, kula ora tau kongkon karo si mbok kula. Blas, ning kula kerep njaluk tulung. Oh, padha wae nggih. Ya, jadi berani sama orang tua tidak akan. Maka dalam surat Al-Isra disebutkan wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Berkatalah, bergaulilah orang tuamu dengan baik. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ingat, fala taqul lahuma uff. Ini mengatakan uff, ah, apa meneh kok gak, itu tidak boleh. Apalagi membantah, apalagi suaranya ngimbangi ibu. Niku nyun sewu, jangan ngarep-arep le poso, le salat ditampa. Mula ibu-ibu harus berbakti kepada kedua orang tua. Lagunya jenengan nanti pirang lagu niki, "Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya." Niku lagunya sinten, Bu? Salah, Julianto. Wong kula lek matur niki wau, Bu. Niku wae sing lagu sinten? To nang kene ra ono Rhoma Irama kok. Wow, jangan kecewa. Jadi itu kita harus mati. Kalau sayang dengan kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Kalau kau patuh dengan rajamu, lebih patuhlah kepada ibumu. Karena apa? Ridho Allah wa ridho walidain. Ridhonya Allah ada di ridhonya orang tua. Maka kalau kita berani sama orang tua, jangan arep-arep salate pasane diterima. Tiga hal. Mutus silaturahmi. Kemudian apa? Istri berani sama suami. Yang ketiga, berani sama kedua orang tua.